selamat siang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di YouTube-nya Sitia Channel. Pokoknya ditonton terus ya, Bes. Problem itu sampun wektalipun sampun jam gangsal 32 menit. Monggo tinggal kemawon wonten ing Masjid Al-Ikhlas niki. Perlu mangke badhe dipun wontenaken buka bersama. Mila saking menika pindah malih kunjuk dumateng warga RT 3 menapa dene warga RT 19 khususipun jamaah Masjid Al-Ikhlas keparengipun enggal-enggal kalau wonten ing Masjid Al-Ikhlas niki saperlu mangke badhe dipun wontenaken buka bersama. Saking menika bilih ndadosaken kawigatosanipun para warga sedayanipun. Mekaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo dah, mana cepetan Mami. Yo. Asli tak muduk. Tempenya nek kemuti. Wis kemamu lho. Tempenya ndi? Kemuti. Kemuti ndi? Ning kono. Tapi halo. Kira ustaz sembera kasih ramu. Oh, LDG toh. Tangan di kuwi. Tangan di. Tangan terumpungan ya. Tak kira Jakarta ngono. Sing Joko. Kan iki RT 19. Oh. Iya. Oh iya. Iya Mas ya. Kok lali? Nggih nang. Ingkang hormati Allah yang insyaallah. Syukur alhamdulillah. Monggo kita tansah aturaken kunjung dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Menggah sedaya peparingipun ingkang tansah dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan sami. Saya Niko Nikmat Iman ing masjid kanthi kawontenanipun sehat. Menika kula wau salah setunggalipun
Allah diladen. Apa? Hai, dadah. Siapa lagi? Emi. Emi. Hai. Makan, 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 makan. Makan dulu, guys. Jangan ngomong tangannya, banyak itu